Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadine entuk saweran ki aja dijupuk. Pawane 200 ya sindandine 200 aja 50. Motong ngono wae motong. Motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Ya iki dhuwit tak di njanjeh iki dhuwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Jangan kok didong sinden-sinden. Iblis ki ora. Apa psikologi iki neliti wong edan-edan. Asing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, ngguyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Ah iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno merkane. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kendir, terus aku njupuk psikologi ben aja pong kumpul menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora apa. Tenanan iki Pak? Serius. Saestu? Matur sembanuan ge Pak. Mbah. Boyo sing alus. Sare 2 juta, Pak. 2 juta kuwi tembunge ndi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kurang kalih dosa kudune ne. Kurang sedosa malih. Ya. Nggih, matur sembanuwun nggih, Pak. Wis meng podang. Cair niki. Sampun cair Pak Tris. Cair. Pak Seno niki sampun niki. Ah, lho kok tak duduke liwat apa kuwi? Kamera. Wah iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak. Ya. Mandeg sedhela. Ya iki dinggo ngaturake apa wigatine dirawake dhewe tinimbalan sowan ana ing alun-alun kutha Klaten. Ya. Acarane apa, Mak? Peresmian kantor Inspektorat Klaten. Oh ya. Werna-werna nak. Ya. Ana telung kantor sing diresmekke dening panjenengane Ibu Bupati. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo panjenengane sing wis kepareng ngresmekake ya kuwi kantor Inspektorat Klaten iki. Ya panjenengane Bapak yano Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya matur sembah nuwun uga ngaturake panuwun ingkang padha kepareng rawuh bengi iki ya nak. Ya panjenengane Bapak Kepala BPKP DIY, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Klaten Bapak Hamenang Fajar Ismoyo SIP. Ya.
karo panjenengane Bapak Dandim 0723 Klaten Letkol Infanteri Minarso 5. Iya, Kapolres Klaten atau yang mewakili 6 Sedda Klaten Klaten Bapak Joko Sawadi, Inspektur Jawa Tengah diwakili Inspektur Pembantu Inspektur Subo Sukowono Sraten. Wah, iki nek maca ora ngati-ati. Iya. Forkompimda Kabupaten Klaten dan seluruh kepala OPD. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Luar biasa. Patang kantor sekalian diresmekke. Yo. Gunggunge disebut peresmian kantor Inspektorat Klaten. Ngono yo, Mak. Iya, maula mau Ibu Bupati ngendikake. Yo. Saben kantor ngono upama diwayangi saben bengi ngono ya rada lumayan ya, Nak. Yo. Nek yo aja ngono iki ditimbali awak dhewe sing ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Lan awak dhewe wajib acung jempol lan atur apresiasi karo panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya. Panjenengane ngasta minangka dadi bupati periode 2017 sampai 2019. Ya. Penghargaan kepada Bupati Klaten. Yo, akeh banget yo, Mak. Yo, iki tulis nang kene pirang-pirang nok luar biasa iki dadi tandha nek pancen saiki kaum hawa kuwi pancen wis sak traju sak bobot karo kaum pria. Yo. Ora beda-bedake piyai putri karo piyai kakung nyatane Klaten diasta dening panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani yo luar biasa. Yo. Panjenengane entuk anugerah pers Jawa Tengah tahun 2019 kategori tokoh bidang pemerintahan. Yo. Penghargaan kepada Ibu Bupati sebagai top pembina BUMD 2019 dari majalah Top Business, no. Yo. Piala penghargaan dari Gubernur Jateng kepada Ibu Sri Mulyani sebagai Bupati Pelopor Inovasi Daerah tahun 2017. Penghargaan dan prestasi sebagai Kabupaten Kota Layak Anak tahun 2017, 18 dan 19 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Penghargaan kepada Ibu Bupati atas keberhasilan yang luar biasa dalam mengurangi resiko bencana banjir. Yo. Lan uga penghargaan dari Kementerian Pan-RB kepada Pemkab Klaten atas prestasinya dalam akuntabilitas kinerja tahun 2018 dengan predikat nilai B. Wah. Akeh yo, Mak. Angel lho, Nok. Entuk penghargaan akeh kaya ngene iki. Yo. Nek ra sengkut gumregut gone makarya, prestasi opini wajar tanpa pengecualian atas laporan keuangan tahun 2018 dari BPKRI Perwakilan Jawa Tengah. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM RI kepada Pemerintah Kabupaten Klaten sebagai Kabupaten Peduli HAM tahun 2017. Yo. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia kepada bagian hukum Sedda Kabupaten Klaten sebagai anggota integrasi jaringan dokumentasi dan informasi hukum utawa JDIH. Yo. Prestasi sertifikat sistem manajemen mutu SNI ISO 9001 2015 kepada Dinas Perindustrian Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Klaten pada tahun 2018 dari PT Global Inspeksi Sertifikasi Lembaga Sertifikasi Manajemen LSSM 058 IDN dalam ruang lingkup sertifikasi pelayanan kartu pencari kerja utawa AK-1. Yo. Pendataan lowongan kerja dan pemberi kerja AK-3, pemanggilan pekerja kerja AK-4 dan pengantar pemberi kerja AK-5. Penghargaan untuk kategori percepatan cakupan akta kelahiran anak tahun 2017 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Cacahe ana pira? Gunggunge ning 11. Penghargaan sing wis ditampa dening panjenengan Ibu Hajah Sri Mulyani minangka dadi Bupati Klaten, no. Ya, luar biasa ya, Mak. Ya. Wah, mula ora aneh yen bengi iki awake dhewe sing saka Ngayogyakarta tinimbalan sowan ana ing Klaten iki mujud ketake suwijining kanugrahan sing tanpa pepindhan lho, no. Ya. Mula wajibe ngaturake pasugatan aja nganti gawe cunaning penggalih. Ewa semono gandeng awake dhewe iki menungso kedurungan ini nolalah lali apes kelawan mati nek ana kurangi lan ana kurang meranani penggaling para lenggah awake dhewe nyuwun gunging samudra pangaksami. Ya, pancen mengkono ya, Mak. Ya. Matur sembah nuwun ngagem
para pepunden-pepundenku dalang kadang-kadang dalang sing wis pareng kaludangan karo awake dhewe iso sowan ning alun-alun Klaten kene nak. Iya. Matur sembah nuwun wis diparingi kaludangan. Iya. Mula ayo padha ngaturake sesukan. Iya. Iki nawala wis temumpuk ning pinggire awake dhewe diaturake mboko siji. Iya. Ora nganggo bintang tamu. Bintang tamu ya saka gawanku dhewe. Oh. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Panjenengan iki sinden sing lagi ngehit. Iya. Milenial no. Iya. Panjenengan didelok wonge ya ora pati yo apik. Iya. Mergo ya blasteran, sing jeneng blasteran ki ayune ya ora iso dipadak karo ayune wong Jawa. Iya. Ning pancen pinter. Iya, wis nganti tekan S2. Dheweke ora golek gawean ming uri-uri budaya Jawa. Upama gelem golek gawean ngono jane ya pangkate ya dhuwur. Ning tak tari golek gawean samboten Pak Ulajeng. Saya mau terus berbudaya Jawa bersama Bapak ngoyo sak karepmu. Iya. Ya lumayan ya, Mak. Iya, ya iso tak potongi kono. Iya. Ora apa-apa, ngangger pasrahke aku kira-kira ana sing gelemi semene no ya tak kakeke separo. Iya. Dinggo uang kenakalan. Ha iya. Kenakalane yoga-yoga. Wah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur semadi waca mbaka siji. Ya. Nawala sing pirang-pirang tiba iki ya ngaturake panuwun. Saka sapa? Konjuk bocangik nyuwun lagu. Nggih, Gubuk Asmara. Lagu konjuk para sedulur-sedulur wonten Jaga Dayo Kali Kotes Klaten ugi sedaya warga Klaten sedaya kanthi ucapan mugi tansah pinaringan sehat ya Bagas Waras kagem padalang lan jaya para sinden mugi tansah sehat mirah rejeki tansah pinaringan bagya mulya amin. Salam taklim kula bakule sapu Edi Sumantri. Oh iya mantri iki saiki dodol sapu. Ah iya kok iso ngono pengendangku jenenge ya Sumantri. Iya golek penggayutan liya. Sugeng dalu RB Karatu Boko nyuwun tembang liwung kali Bu Prastiwi matur sembah nuwun. Iya. Saka sapa iki Mak? Kok sik tak suweke iki kok amplope kok le rapet men. Iya. Wolae. Jebul jerone ya ming kertas no. Iya. Keparang nyuwun lagon utawi lancaran Klaten bersinar. Wah iki yasanipun Ki Suwito radio saking Wedi Klaten. Gending utawi lancaran punika kunjuk Ibu Bupati Sri Mulyani sedaya pangarsa Dewan Kesenian Kabupaten Klaten mbok bilih mboten kawraten gending utawi lancaran Klaten bersinar punika dipun terbitaken wonten ing YouTube utawi ing media sosial versi aslinipun. Saderengipun kula ngaturaken gengi panuwun awit kawigatosanipun. Yo. Lan iki yo langsung tak balesno. Yo. Nek gending Klaten bersinar iki gandeng urung muncul iki awake dhewe urung iso ngono ya. Heeh. Mula nyuwun geng samudra pangaksami mangke menawi sampun pikantuk cakepan kaliyan lancaranipun badhe kula sinau. Oh ya, kula sakonco badhe kula sinau benjang poso menawi mboten klintu dipun dawuhi dening para pepundhen dalang saking Klaten supados babar pakliran wonten ing RSPD malam Selasa Kliwon. Oh. Wulane poso. Ya. Srapapa nek nggo kegiatan. Ya. Nggo garing-garing cangkem. Heeh. Ora omong rak ya ora garing lambene. Ya. Panjen ya bener ngono, Mam. Ning ya kaya ngono kuwi dienggo srawung kok ana wong nyatane awak dhewe suwan mrene ya kadang-kadang dalang ya akeh sing padha rawuh. Ya. Ora ketang ana ing jaba utawa ana sing srawung karo awake dhewe. Ya. Iki kadangku sepuh Mas Kasim saka nek biyen ngerti ku soran wong Pakde kesthik ki lenggahe ning soran. Iya, rawung ya, Mak. Lan sak anterone akeh banget lan aku ngucapke matur nuwun karo dulurku wedok. Wedok apa lanang? Wedok lanang. Iya. Dik Apri karo Dik Mimin sing mau wis mari nginggon karo awake dhewe nok. Iya. Diampirke ning Cakra. Oh iya. Pokoke kudu kon mangkat awan diampirke ning kono karo omong-omongan ketemuan karo panjenengane Mbak Mimin Mbak Apri. Ya wis disugoto werna-werna. Ya. Aku ro sinden-sinden disewakke kamar yoga. Yoga gelarke loso ning diri kelir. Wis senengane ngono kuwi ora.
Lah ya boros nek yoga barang iya wong yoga iki piyai wong nrimo kok nak. Aku iso kaya ngene iki mergo saka tapaning para wiyaga. Iya. Ngono ya. Pancen do tapa tenan. Tapa tenan. Iya. Kula Ahmad Mustofa saking Desa Jakarta, Kecamatan Tempel Lumajang Jawa Timur. Ing nembe wonten Malaysia badhe nyuwun podhang kuning dipun bawani ingkang nembang Mbak Tatin. Nggih. Kok iso tekan Malaysia? Streaming, saiki streaming itu luar biasa. Ya. Mula wayang saiki dadi hal sing hit ning nggon YouTube mergo ya streaminge para kanca-kanca kuwi nok. Ya. Kanca-kanca dalang akeh sing duwe streaming ya. Iya. Kawiwitan biyen aku kuwi duwe ide upama streaming kuwi wayang di streaming iki mergo dunia itu sekarang cuma sebesar HP. Yo, arep tuku apa-apa liwat HP, arep tuku panganan liwat HP, arep tuku sandangan liwat HP. Lah aku ndek pikiran apa ora prayoga nek ayo do gawe streaming supaya bocah-bocah iki nek buka HP jelek nggon YouTube iki sing metu wayang. Yo, saiki wis luar biasa no. Yo, saben dalang duwe channel dhewe-dhewe. Channel Dalang Sena, channel Dwijo Laras. Yo, channel Kuntadi. Yo. Channel Purbasmara pirang-pirang. Dikira tok sebut. Channel saka Sragen iki lho. Kuwi abal-abal kuwi no. Channel DG. Yo, wah luar biasa saiki pancen yo kudu matur nuwun karo teknologi. Yo. Mula saiki wayang iki setiap pergelaran ning Klaten ngene iki sing mirsani ora mung priyayi Klaten nanging luwih akeh sing mirsani lumantar YouTube. Ya. Channelku dhewe kadang kala nek sok pergelaran langsung ngene iki nganti tekan 20.000 penonton seluruh dunia, sok-sok nganti 23.000 sampai 25.000. Ya. Oke, oke ya, Mak. Oke, sing sak ngisore 5 ya ana no. Iya. Direwangi matane mlirik penonton ming telu. Ya wis ora apa-apa. Kabeh iki sarana pambudi daya. Ya pancen bener ngono. Ya. Ayo ndang cekat-ceket. Ya. Mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ya, sinden gawa pira? Sinden gawa 8. Ya. Matur sembah nuwun dipun paringi kaludangan kula dipun parangaken beto waranggana 8 cacahe. Ya. 8 cacah iki pancen tos saka sinden-sindenku warga Larasno. Ya. Ora ana sing banjelan, ora ana sing piye-piye iki kabeh menyang kabeh. Ya. Wiwit saka Mbak Tiwi, Mbak Agnes, ya, terus jajare kuwi Mbak Orisa ya, perdana berangkat ke Klaten setelah melahirkan anak macan. Anak orang. Ya. Lagi bareng lahirke, ya iki mau wis ijin, Pak, kula bidal. Wah, senengku kepati-pati. Angger ana wong barbayan iki mangkat nginden iki. Bayang aku werna-werna. Iya. Hamba kepethuk mau lho, lara tenan to. Iya. Mbak Orisa. Iya. Karo Mbak Ika. Ya, terus jajar iki Mbak Elisa, or karo salah satu nomor 4 saka nomor 5 saka kene. Jajare Mbak Elisa iki Mbak Tatin, Mbak Ayu, terus jajare kae Bu Prastiwi. Ya. Penganut ilmu hitam. Ha iya. Bu Prastiwi penganut ilmu hitam. Luar biasa no. Ya, ayo diaturke mboko siji pamundutan. Aja nganti kliwat. Heeh. Iki ana sing kepareng nyuwun apa mak iki mau okeh banget no. Iya. Podhang kuning ya ana mengko Mbak. Ah, Elisa dhisik ndak salah diteni karo menyari Bupati Ibu Haja Sri Mulyani. Iya. Sebut-sebut wae Elisa ur karo Selisa ur karo Selisa ur karo. Iya. Ayo sa. Jumeneng Mbak Elisa. Iya. Kaya iki ocah pinter. S2 kok mung trimo nyinden turut taruh. Lah upama dadi sekretaris rak ya iso to dasare isih nom, ayu. Kok emoh. Iya. Ya gun mengke kula tak ngelamar ngene Bu Bupati. Ha. Dadi ajudan gawake sandal nggih purun kula, Bu.
Sandale Bu Bupati iki apik-apik karo kowe regane larang sandale Bu Bupati kok. Mangke nggih. Lah tok gawake ya tok colong tenan. Iya. Injih sowan mriki Bu, matur sempanuwun iki kula podi timbali wonten mriki saking sowan wonten Olan Alun-Alun Klaten. Olan-olan piye? Alon-alon, alon. Rasa kesusu, rasa kesusu. Sing baku kowe iso basa Jawa sing alus sampai kowe wis nyenengke. Ning rasa kesusu, ya. Nggih. Okay. Terus dalam acara apa? Dadi kowe men ngerti. Nggih, okay. Dalam acara niki kadosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Hmm. Gedungipun sekawan, papat sekawan ya. Papat sekawan. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau kadosipun. Ngajeng. Ngajeng kacang mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan kadosipun terus wonten gedung informatika Kominfo nggih kadosipun iku kalih sekretariat DPRD Klaten iku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe. Nggih mugi-mugi nggih iki kula pangajeng kaceng kula. Heeh. Pangajeng ngajeng. Terus terus ora arep tak benerke terus wis. Ora momen kowe ajar mikir kok ya. Pangajeng-ajeng kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal. Saget bekerja sama kali kepala dasi pun desa-desa niko. Apa? Kepala dasi pun desa-desa. Si. Kok maksudnya das desa ini? Kepala. Kepala desa. Kepala desa nipun niko. Rasok tato tambahin das. Oke, basa Jawa nipun. Kepala lagi? Kepala nipun desa-desa. Oke, mungkin-mungkin sakit bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Oke. Kuwi apa kuwi jenenge? Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi engko dadi berjanji sebagai kuwi berjanji DF berfungsi berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dienggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh, ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta. Fakta integritas. Fakta integritas. Yo Pak Seno barang yo kudune tanda tangan. Dadine entuk saweran ki aja dijupuk. Pawane 200 yo sinten dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong. Motong apa? Wong urung saweran urung kok. Ya iki dhuwit tak di encah iki dhuwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayake kono engko didung sinden-sinden. Ya engko didung sinden-sinden. Iblis ki ora. Wong urung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya dhuwit dibuang-buang dhuwit iki berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane carane talang deles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Iki leres menika. Nah, ngono. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Iya. Oke nembang kalih kula nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dhewe sadar dhewe dhewe. Iya, suwe-suwe sadar dhewe nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa areng ngaturke apa? Seneng kowe sowan neng kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki wis mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh. Sa. Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Inje mboten wonten. Nyatane awak dhewe sowan mrene sing nonton yo akeh yo ana sing iso nampa gagrak ngayojo yo luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang pengrawit yo luar biasa. Yo mulo Klaten iki anu apa jenenge ana dalang apik
Laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Okay. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku cengelmu iki jomonge. Oh, jare. Aku crito tenan. Oh iya, tenan. Ana Mas Kasim iki lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Mbak, Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning Soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yojo. Sing yojo iki ming sandangamu ora keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Klaten. Lho, ning aku rung sempat sowan, Pak D wis sedo. Lah, aku nyuwun priso karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti, ha padha aku ya. Ning asline ana tenan. Wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok denan ya. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis kowe nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang kaloko. Iya. Lah dhewe ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkat ki jurusan pedalangan. Lah mulo terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 ISI Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep wayang. Arep wayang cetok kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu nganggo, kudu ngerti apa jenenge suarane iku kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Ana apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh, iya ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksudnya, nek wong lanang wis ora sandadak udut, ora sa udut rapopo. Iya, ngono ya, Mai. Iya. Terus ner gagal dek SA ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2 ne cukup psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok njaluk psikologi? Lho aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tok anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, ngguyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Ah iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno merkane. Rapopo. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi rapopo matur sempat nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan nika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kendir, terus aku njupuk psikologi ben coba kumpul menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora. Jan kudu seniman kudu kentir. Ya. Aku yo kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang iki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, ya. Sakit to, Pak? Iso. Kok canggih? Nggih, domongi ora percaya. Wong aku iki carane piye? Lah aku iki kerep kok ditekani wong do njaluk tamba wong edan kuwi. Bone kepala sakit ngaten iku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih, canggih tenan. Tenan. Lah, mari wong ngerti dek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper edan kowe. Nek nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mas. Iya. Dadi rasa datang anggo model psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Oh. Iya. Oh, teng Pak Tatin. Oh, iki panyunane engko Mbak Tatin akeh sing arep-arep. Iya. Podang kuning mene. Mbak Tatin engko gampang. Iya. Mbak Tatin engko digoleki sing goyange hot mesti wae. Iya, mergo lagi nganu no in wonge. Iya. In. Nek kampawange. Heeh. Nadyan wujud emong peksi. Lha akeh lho sing ngrasani. Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Heeh, lambung kuwi telake ana apane kuwi. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Podone kuwi yo ngene tapi nek ngomong ya bletet-bletet.
bletetot bletetot pipi ya. Terus iki neng sing nyuwun meneh. Sa. Napa, Pak? Yo, nawala ning lumantar WA, yo. Selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh, yo. Nyuwun gending sarung jagung, Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdowo. Oh, yo Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo Wiyoko 500 ku sintene. Ora iki tak waca. Tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh ta yoga 1 juta. Okay. Oh iya. Wis, kok gampang. Tok talang isik ra. Ra. Pak Tres niki dalange diparingi nggih. Rasa, wis rasa tok jalukke aku wis di rejeken wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok. Apa jeneng ini sarung jagungnya dewe okay. Ya wasa minggan kula lana golei si podang jenang ibu bunga hingga tiku neno-neno nyandeng bisa dati tombo ya yuga nawala meneh Pak Dalang, kula Fajar kalian rencang kula yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten matur sembah nuwun. Mas Fajar. Oh iya, nggo diaturake, Mak. Bar apa podang kuning iki? Ya, monggo. Iki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke. Ya, monggo. Ya. Eso awan ning wes ora kerasa yeah.
podang kuning. Iya. Nya adikmu nya sing ditransfer tak talangi sik ngundak. Repot sesuk nek kowe nguyak-nguyak ndak malah. Ya. Tenanan iki, Pak. Serius. Saestu. Matur sing panuwun nggih, Pak. Mbah. Mbah yo sing alus. Jare 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kurang kalih dosa kudu nene. Kurang sedoso malih. Nyonya. Nggih, matur sing panuwun nggih, Pak. Wis meng podang cair niki. Sampun cair, Pak Tris. Cair. Pak Seno niki sampun niki. Nah, lho, kok tak duduke liwat apa kuwi? Kamera. Oh, iya. Men Pak Tristianto iki lenggahe neng ngendi? Jakarta. Ya, asline Karangdowo. Oh, iya. Dempen nimbali awake dhewe, iya. Ayo sa